Wahai laskar-laskar dari putra bayi muda, hayo yayi, aja enak anteng lan tumanina, iring tumindake si kakak, secandak sacakle, dang dan cangcu tali wanda, maju ning medan laga. Ayo, yayi, maju yayi. Masuarane rame ya Nokia, rame rame rame. Kepirang man singkat tapi ya. Maju maju Bunda Yuda, Bunda Nisa maju. Mimin tuan rumah, minangkani masih hormati. Endik ini kumis, mendimis, bocah pada mendikin ki. Bos pasangan sampun lali selawasi. Sarang yayo indah keting, minangkani masih bayari. Majikan orang minangkani singanan ing Taiwan dewe. Sarang mamai pio keting. Sarang mimi dilayan keting, mimi dilayan sing paling sayang. Mimi milan mama dilayan, minangkane masih bayari. Mimi parhan, durung benda sing paling sayang. Sarang bundae wikae keding, bundae wika sayang, wong sing paling eman dewe. Bundae wikanya sampun lali mas lawase. Bundae kesya mas yang bayari. Bundae kesya wong sing paling eman saya. Paling keting hari ini man si katone mane Bunda Jah dan sing bayari Bunda Jah dan Bunda Jah dan Bunda Jah dan wong sing paling eman Bunda Jah dan sampun lali seumure sarang Bunda Jah dan keting Bunda Jah dan wong sing dia wong si kukur dewe poke widya wong sing paling eman ayanopan sing paling sayang ayanopan yang keting bunda kesya mas sing paling eman bunda kesya sareng ayanopan yang keting ayadehan ayadepan wong sing paling eman putri ayah enopan sing dua tiga putri bunda kesiangan yen eman si katone mane sing dua tiga putri dewe sampun lali mas lawase sarang bunda ete angin
Bunda Kesa sing duwe tiga putri, Bunda Kesa.